Suwene leleh. Iki ngene lho. Ayo jam 4 kuro dadi lho iki engko lho. Mangkat jam 5 lho. Mangkat godhong lho iki engko lho. Iki kowe karo aku wis ngeki gojekan dolanan nang to. Iki mbok menawa wae engko bentalane tekan kene awake dhewe iki wis siap ngono lho. Iki mau sing ulang tahun. Sing menikah ora digebyur piye to sing menikah. Mbok guyang. Wedake ya luntur kabeh ayo leher. Suka pari sukamu tak candhek sawetara, pakaryanmu durung rampung oleh pamungkuran. Iya, sing hati-hati kaya mangkono. Iya, pangestu kuwi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bem, Dalem. wis dadi kasunyatan suka pari suka sawetara mangayu bagyawana ing adicara tasakuran walimatul arus. Putri saking panjenengan menggugati nunji Bapa Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondo ya. Nggih. Ya kae Nimas Ayu Sayyidatul Fatimah. Mugi wae kasempatan apa kang dadi setya sesuk jemangga ana ing adicara abdu nikah. Kapara buka ing kori lemban ngasmara nata keluarga ndadekake keluarga ing sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Sawetara tak pikirane pamungkuran sliramu go nyaruji apa babakan kang wigati sinampiran awak dhewe. Menika leres Kakang. Ya ora tak sinai ya kaya di ngopo. Netepi sesantiku babat talasor ing tanah Pulo Jawa kae. Yen to pangadeg adicara pangruwatan wis iki dina sinampiran marang awak dhewe. Kados ngaten. Sliramu go nyarujuki Nggih. mergo ana tetembungan sapa kang sinampiran jajibahan pangadeg adicara pangruwatan kudu piyai kang sepuh. Ora mung sepuh Kawerwe. uga sepuh babakan. Nggih. Ya wah. Mula saka iku tetembungan nylamur laku wis iki dina kasunyatan bakal kagem marang awak dhewe. Ora sinebut Raden Pendul kelawan Raden Tembel. Lajeng. Ganti sesulih kaki legayek telah ini legayek. Kula sarujuk pinemu panjenengan karan kaki legeyek sone legeyek. Nanging kok malah kula capet-capet mireng prenjak ganter-ganter sak njawinipun griya ta kaki. Sesmitaning para winasih sentra prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sadering rompok ya awak dhewe. Coba dilantus sawetara amritra waca kang dadi wigati. Awit ora ing tanah Jawa kae kebaing sasmito. Kados. Apa kang dadi kahanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan tamu tumuju sadering rompok awak dewi, tak sawang saja ora kaijenan kaporo sak keluarga. Dipun dangu kersanipun terwaca ta kaki. Nuwun sewu Bapak, mboten ateges kula tambu ing kahanan pahargyan. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami, panjenengan bura pinaringan asma sinten saking tlatah pundi? Ahmad Nuruddin. Iya, punika putra panjenengan, Pak. Nggih, nggih. Pinaringan asma sinten? Sayyidatul Fatimah. Sayyidatul Fatimah. Bapak Ahmad Nuruddin saha Ibu Siti Rondiyah sakeluarga. Anggenipun panjenengan saking tlatah Getas Rabi duka kauman tumuju sadering rompok kula mengku wigati punapa punika. Ngeten kaki legeyek. Nuwun izin. Kula iki kumakli sak keluargane Bapak Udin sepindah silaturahim kaping kalih ajeng nitipake putrinipun Bapak Udin marang kaki legeyek lan iki gayek nandhang sengkala niku unting-unting. Ngoten dikenruwatake Bapak Udin larenipun. Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondiyah sakeluarga. Nggih. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih
tambah pasederekan trampi yang gesang kajo Pak nggih Bu. Mengkuwi gati ingkang kalih bilih titiari kalenggan punika panjenengan sak keluarga netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra mijil putri mung sawiji. Kang nandang Sukerto unting-unting. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula lumantar konyon dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nglukar Sukerto putri panjenengan. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah putra dumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas? Sampun ikhlas lahir batin. Saestu nggih Ibu ikhlas nggih badhe kula tampi putri panjenengan. Semonggo. Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondia, panjenengan ampun alit ing galih. Bilih putri panjenengan badhe kula rengko kadya anak kula piyambak kaprosa mangkel dadosaken putri ingkang salihah ngabekti tiyang swaka milan miguna tumrap nusa bangsanipun titiari kalenggan paringan kalukar sedaya sukertonipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa pinaringan panjang yuswa teman takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Sak sampunipun panjenengan pasrah putri panjenengan dumateng kula saha sisihan kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar apa cekap dados Pun cekap niki, pun cekap. sajak cekap napa ingkang dados wigati panjenengan awit wonten dalem tasih kathah pakaran nggih Pak nggih. Kula tansah sugeng ndherekaken kondur tumuju pidalem sang rahayunan kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki. Ini Kanugrahan saking Gusti menika lho kek mboten kanyono-nyono. Lah aku iki mau lho ngipi apa kok dipasrahi bocah ayune kaya ngene lho Kaki. nek kowe ngono mau ya ora ngipi wong sing turu aku. Oh sing turu sampean to. Bejo ora tak gebyur banyu ya. Ya nugroho saka Gusti Kira Kanyono senadyan to awak dhewe berayan kae selawe taun durung diweni weji kasunyatan iki dina senadyan to putri titipan saking panjenengan Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondiah kae wis sak medhe bakal tak rengko kaya anake dhewe. Lah nggih. Ning aku ya gumun. Pripun? Sandalmu mau ndek tinggal ngendi? Bapak ibumu nganggo slabek, anake malah nyeker. Aku mbah Heman pangadeg busanane ditata nganti iki mau ketoke ya ana nek karo tengah hari. Difoto nyampe lampune cemplor ceprat-ceprat sandale ra ketut moto. Ayo sandale ra ngetut moto, mulakno ra ketut metu. Ayo tanggung jawab kok penasaran. Ning ya ra keti ngopo. Nggih. Ini wis dadi kasunyatan ngawak dewi, bunga mergo iki dina nugroho ra kanyono ning kok ya aku sajak eling welinge Bapak Ahmad Nuruddin. Yen anakmu ki mau duweni sengkala. Mula kuwi aku tak njaluk pamit ning kepungkuran luwih dhisik ya Kaki. Sajak seliramu kae mangerteni apa kang dadi kahanan. Aku njaluk pamit ya Kaki. Aja lali kaya kleru. Lah iki lho. Lah wong Janur kok ya disengker ning gedung pusaka nganti 7 dina 7 bengi lawase. Aku iki nganti gumun lho. Iku arep digawe apa ngono lho Kaki. Yen to awak dhewe mung tansah mandeng babakan wujud ki ya ora ana guna katiyasane. Ning mangerti ya yen to sejatine ngono sekawit Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondiah kae netepi adat ing tanah Jawa. Among kowe tanah Jawa kae kebak adat budaya mengko werdi lan samudana kang ateges janur ana ing tanah Jawa kae sejatine cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula mung ora mung guna katiyasane iki saben wong duwe gawe kae ya mesti nganggo janur kuning. Keselametaning pojok omah kae ya kacengkal ing janur kuning. Oh ngono Kaki. Iki tak paringi aji sangut. Bakal tak kalungke ning janggane anakmu mergo 7 dina 7 bengi lawase wis diijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kaya ngono Kaki. Sik to Kaki. Kepiye meneh? Bener iki anakmu nyata-nyata mau wis pasoryane wis ayu to tumeka ning papan kene. Lah iki malah dikalungi janur kuning malah katon cemplorot, katon ayu tenan lho.
Liramu mangerteni kahanan kang kaya mangkono. Kang ateges. Piye, Iki Kaki? dina nur utawa cahya wis nyawiji ana ing jiwulan ragane anakmu. ngono to, Ora mung Kaki. sliramu, aku ya nyumurupi babagan apa kang dadi kahanan. Iya. Kabeh wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ewange manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa, anakmu bakal tak lukar Sukertana. Iya, Kaki. Ini lega. Dalem, Kaki. Wis dadi kasunyatan anakmu kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala apa. Jumbuhake kanan yen to iki dina jiwa ragane anakmu kae dadi bocah kang suci kaya bocah liya-liyane kae. Iya. Iki dina bakal tak pani jimat sifat piandel ganti jejuluk. Apa, Kaki? Prawan Jlagur. Oh, prawan. Prawan jago. mujuti bocah wadon jiwa ragane kang suci yen to Jlagur. Besok bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kaejabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Mikul dhuwur mendem jero marang Kaya wong tuane ngono. sakloron kang ateges eling kang ngukir sapa kang ngukir jiwalan ragane. Iya, Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidatul Fatimah. Prawan Jlagur. Kaki legeye. Ini lega. Aku matur nuwun banget gandeng anakmu wis kok ganti jeneng Prawan Jlagur. Ben ora dingeteni karo tangga teparo. Kasunyatan. Sing sampean ki ya aja enak kabeh enak to Kaki. Babagan. Adat sabene ning omah ki mau wong loro, ngono kadang ya prihatin tirakat akeh tirakate kak ancen ora ana sing dimasak. Lah iki ana bocah wadon wis gedhe mesti wae mbutuhake prabeya sing akeh lho Kaki. Wis dadi kasunyatan wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhane Lho, iya. keluarga. Iki dina palilahmu tak kanthi ana ing kutha raja budal ngupadi pangupa jiwa. Seliramu tak tinggal sawetara kelawan anakmu Prawan Jlagur. Kepiye nih? Mbok aku digolekke kanca roang supaya ngewangi jaga keslametane anakmu wadon. Sumlang jroning atimu mergo awak dhewe sekawe durung pinter babakan glowentah. Iya Kaki. Ning iki dina yen to aku njaluk tangga teparo pitulungan ana ing getah serabi kene duka kauman kurang prayoga Lah awit terus? ngelamur laku. Oh ngono. Mangerti yo. Iya. Prawan Jlagur duwe kadang tuwa papat cacahe kang rawujud. Bakal tak wujudake ing pangarepanmu kanggo kanca ruang sliramu uga jaga keselamatan. Kaya ngono Kaki. Aja dadi kaget. Ora Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwamah. Mutmainah. Subiyah amarah alwamah lan kowe mutmainah. Yen to sekawit kowe badan alus tak cipta dadi badan kasar. Mergo iki dina aku njaluk guna sabiyan tumeke kabeh tak kon jaga kadangmu anom Prawan Jlagur uga dadi kanca rawene pesago ger. Sago pamilih. Yen kaya mangkono jaga nganti lirwa sakedheping netra nini lege. Dalem Kaki. Selak wengen anggonku padi pangkupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga
keselamatane perawan Jlagur tak sampirne budal. Kaya ngono Kakek. Ning aku meling. Piye Kakek? Sawise aku budal ana ing Kutaraja, pati pangopojo. Sakjroning rompoke awak dhewe ana bebaya sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping telundang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sakjroning rompok ini. Bakal tak Sewang-sewangan andum selamat ini legay.
Nini legeye Piye? geduk perawan jelagur sak menika murca Nini legeye. Pangapunten Nini legeye. Mutmainah. Kowe iki lak yo ora kurang-kurang anggonku mati-mati kalawan kowe to, Ger. Kula luput Nini Supaya kowe legeye. jaga keselamatan kandangmu anom nanging yo kene, Ger. Anggonmu jaga iki nganti ler weta monggo lho Mutmainah. Anane kaki legeye wis percaya kalawan kowe kabeh iki amarga kowe iki mau duweni kaluwihan sing duweni gondo pangrasa dadi sak waya-wayane bebaya apa wae kowe iki sing kudu mangerteni Mutmainah. Rumangsa gelolan keton simbok iki mau masrake kandangmu anom kalawan kowe Mutmainah. Sawaya-waya yen to kaki legeye bali saka kutha raja. Banjur kepiyanggonku matur Mutmainah. Nini legeye Piye, Ger? jenengan mboten usah tawang tangis Nini legeye. Ya kene simbok rabi ora usah tawang-tawang tangis amarga simbok iki malah kiwae kelangan anak, Ger. Kula samangke kalih kadang-kadang kula ingkang dodo murcanipun kadang anem kula geduk perawan jelagur Nini legeye. Mutmainah. Yen pancen ucapanmu kaya ngono bakal tau kemingir. Nanging kowe kudu eling rikala bapakmu sadurunge lunga ning kutha raja. Lha nggih. Mati-mati kalawan simbok yen ta ono bebaya apa wae ning rombong kene kok nganti simbok ra bisa nanggulangi. Simbok kudu ngedrok lemah kaping 3 mulaya, Nger. Ayo bareng-bareng meminta ngersane Gusti supaya bapakmu enggal-enggal bali, ya, Nger. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek jabang bainipun kaki legeye wonten pundi dunungipun kersanipun enggal-enggal. Kaki legeye. Kaki legeye. Kaki wasan. Ini legaya. Dalam kaki. Sajak sumendal jroning atiku sekawit ngupadi pangupa jiwa durung entuk pakaryan kang gumathok ning ya gini. Tak sawang saka kaduan pedhot liman sak goring rompok awak dhewe. Baliku wae nyandung ngripet mangerteni kadang tuwa papat cacahe padha sedih jroning atine. Sliramu tawang tangis kaya mangkene. Ana kedadian apa? Kaki legeye. Ini legaya. Ageng kalepatan kula dhateng panjenengan mila menika kula cecaketan kalian panjenengan mawon rumaos sasri sanget kaki. Beda kaya padatan yen to aku bali saka ngendi wae kok papak lawan esek. Menika leres kaki. Dina tangisku kang dadi pitakon. Amargi menika babagan putra panjenengan Prawan Jagur kae. Prawan Jagur ing dinten samangke anes kaki. Prawan Jagur. Kaki lagi. Tos sekawit kowe mriki kabeh ning pangarepanku. Saguh jokot kadang. Kaki. Ya gene. Kasunyatan iki lero sak kedhe. Kaki. Ini iki tidak. Kaki. Panjenengan ampun duka kalian putra-putra panjenengan kaki legeye. Amargi sedaya menika kula ingkang lepat. Kula ingkang boten saged jagi putra panjenengan kaki legeye. Ini legay. Kula Surasane atiku sesek sak ning kathah. Yen to kae putri titipan saka bapa Ahmad Nurudin. Banjur pidana apa kang bakal tak tampa kelawan sirah. kaki. Kula nyuwun pangapunten kaki. Kula nyuwun pangapunten kaki. Kula bingung sanget. Mesakaken putra-putra panjenengan yen to panjenengan duka kalian putra panjenengan Aku kok kaki lengkung. legeye. Yen to kabeh iki mung pacobaning saka Gusti Kamakuwasa. Kasunyatan wanti-wantiku ana kedadian ana sak roko.
Aku go njaluk pangapura. Pripun Ora tak Kaki? bacotake tutuh tinutuh marang sira. Lajeng kados pundi Kaki? Pandongamu Legeye? tak kanthi budidayaku baline prawan Jagur. Kados ngaten. Tata atimu munggah ning sanggar Kula pawujan. nyuwun pangestu Kaya panjenengan mangkul. Kaki. Sophia, amarah halu amalan kowe mutmain. Luput wis kebacut lirwa iki dina. Aku ora bakal bacotake dukaku ning tambah abot ana sak goreng pundakmu. Baline prawan Jagur kae ora kali omong jeneng kowe kabeh kudu balekake ana ing pangarepanku. Mutmainah ingkang duweni aji kanda pangrasa lan panglimunan. Iki dina dadi cucuking laku supaya baline kadangmu. Mula saka iku ngger kanthi palilaku enggal budhalo. Iladalah Supaya hamar halu amalan kowe mutmain. Lagi sak kedheping netra ora ngantilan ki dina-dina minggu utawa candra. Gene bali ing pangarepanku ora engko kadangmu prawan Jagur kasunyatan ngirit payaman gegirisi kaya mangke. Leres payaman gegirisi mriko sing nyidra kadang anem kula genduk prawan Jagur Kaki. Dadi kewan ing pangarepan kang nyidra kadangmu ana, Nger. Yen kaya mangkono banget panarimaku kasunyatan sekawit ke badan lu tak cipta dadi badan kasar. Bakal tak balekke dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu anom sak jroning garbane kewan gegirisi. Mula saka iku, Nger, manjing jiwa lan ragane prawan Jagur. Mandek satrio satrio tejo tejo leksana tejane wong aran katon gemlundung kok krikil malang-malang lir kadyondo kosat-kosat nang tengahing marga jatuh tengahing prapatan yen to kasunyatan iki dina kewan gegrising pangarepanku bisa tata jalma sapa kang dadi dasanama Nger wong gedhe dhuwur iya tambuh marang aku tanah pulut Jawa iki ora ana loro, ora telu. Ya mung siji aku. Sing genut diarani Sri Bathara Klok Yap Sayuta. Raden Gembung Kamijo sing dadi aranku. Balik sapa gedhe dhuwur? Saka ndi papan bangunanmu? Sri Bathara Klok Yap Sayuta. Yen to jeneng sira kepengin mangreni sapa kang kama wani ngadeg jare pangarepanmu. Ora kalios ponetana plu Jawa cedhake wong Maratapa rembesing madu kaki legek kang dadi peparan. Wila kalah. Iras pantes keberat. Kowe bisa adwar karo aku. Yo ing papan kene. Aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sejaraning tanah plu Jawa. Jatang pangan Sri Bathara Klok Yap Sayuta. Kaki legek ana paran. Aning yo gini, iki dino aku mlebu ing desa Getas Rabi kene. Dukuh kauman kene. Ana pawan sing jenenge Bapak Ahmad Nur Udin. Dalah Ibu Siti Randiah. Ibu Siti Randiah hang duweni putra Saidiatul Fatimah sing genut diarani Bocah Unting-unting. Aning yo gini, tak kala mangsa. Ora gawe tentrem ayam sak jerone garbaku. Malah kaporo gawe sangsara sak jerone garbaku. Rasane panas. Pedes. Perih. Kaya apa sebab Kaki Bathara Klok Yap Sayuta. Dedah ana sak jroning rompok ora kali apa kal gawemu mangerteni yen to Bapak Ahmad Nurudin Ibu Siti Randiah duwe anak nandang Sukerta unting-unting. Nek goglok wis dadi jamak lumrahe. Ing kasunyatan iki dina apa lali nalika babat alasan ing tanah Jawa kae. Entuk anggonmu goblok apa kang dadi jadang pangan putih sing bapa Adam yo kang nandang Sukerta. Nanging yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Tak baliskanane yen lali-lali ora karuwat sengkalane.
Amangka iki dina Sri Bathara Kala gelap saeta mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ana ing janggane. Kaparo tak paring aji sangut kang kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges bocah kae wis kalukar sukertane dadi bocah kang suci kaya bocah liya-liyane. Nek goglok malang ora bakal umama, nek goglok mujur apa maneh ora bakal gawe adem ing sakjroning wadukmu. Asunyatan iki dina gawe sengsarane sakjroning kokar. Reneng mangerteni kahanan kang kaya mangkono tak jaluk kanthi aris. Ya iki dina aku njaluk baline prawan jlagur kos kawit tanpa gethek ciri sawiji. Yen to Sri Bathara Kala gelap sayuta budi. Mesti wae. Kagilet kaya Ana paran sogeh kandel. Bondo wani. Wae wani njaluk putramu suwes jroning gua garbaku. Apa paitanmu? Upama iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta. Njaluk bebono. Njaluk tetap busan. Minangka gandine putramu. Apa sak gumreng kan kaklek saja enteng sinanggapat anggonmu bakal ngulungake anakku sak jroning gua karep. Tinimbang menawa utahe widra papan keambalan kabeset ing gembong kami jaya dadi Sri Bathara Kala gelap sayuta tetelukane bocah ireng cemane loka kembaran ning dudu jagaling manungsa. Sesanti ning tanah Pluh Jawa memayu hayuning bawana langgeng tinitas saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa. Kowe kelawan aku mung tinita ing alam donya. Syarat sarana baline prawan jlagur kaya sekawit tanpa gethek ciri sawiji ing donya kawujudan bakal tak sembadani. Kebiaring donya bakal tak cepake ugra njaluk tumreng lintang kelawan rembulan. Kagilet Ana paran rono gobokmu lan lekno mrepatmu. Aku ora njaluk kebiar ing donya. Aku ora njaluk tumreng lintang kelawan rembulan. Rene aku njaluk gandine putramu. Raga kegandlan nyawa sing kepanjenengan sukma minangka gandine raga kegandlan nyawa sing kepanjenengan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji cacahe wis sing kapisan sing kaloro brasak bedrasak bumbune sing katelu mori putih sak detik sak pengawe ora esuk ora sore yen kaki legek saguh mujuti panjenengan Sri Bathara Kala gelap sayuta putramu baudhake sajak kamu pralampitu anggon duweni panjolan pitik seta mujuti jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang pangan ngedemke sakjroning wadukmu. Yen to beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Yen to mori putih kae kanggo buntelmu sewayah-wayah madhep marang Kang Kuwasa. Kawujudan apa kang dadi panjalukmu atur sepone tanah Pluh Jawa kena ugeme. Enggal utahno anakku sak jeng gua garbang. Kagilet Ana paran yen mangkono panjokan ora usah kesuwen. Sake putramu suwe jroning gua garbaku. Mundur sak jangkah tampono. bakal tak tampani kanthi aku kenal. Ini legaya juga ranggun menyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wis dadi kasunyatan pandongamu iki dina kaijabah merga baline anakmu kaya wingine tanpa gethek ciri sawiji. Titikanku janur kuning ana ing janggane anakmu iki kasunyatan isih ana ing janggane anakmu aku matur nuwun banget Wis sak mestine ora tak silak. Ning kok malah aku krungu penjak ganter-ganter sak njabane omah iki janar kono apa to Kaki? Tak sawangi saka kaduan kae sajak Bapak Ahmad Nurudin, Ibu Siti Rodiah. Keganjangan tumuju sakjroning rompok awak dhewe. Kaya ngono Kaki. Coba dirantu. Yo. Apa maneh kang dadi wigatine? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten pangling Bapak Ahmad Nurudin, Ibu Siti Rondia. Nanging damel kaget ing manah kula, Pak. Biasane jenengan nek beto nggih pitike nggih biasa kok pitik iki kok rada ketisen tapi Pak kok dijageti. Paring sedekah utawa ganjaran marang Kaki Legek
lan gayek sampun watake putrinipun Bapak Udin. Oh, dados menika sedaya minangka sedekah panjenengan Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondiah tumrap kula sesisihan kula. Sampun ikhlas, Pak. Sampun ikhlas. Ibu nggih ikhlas nggih. Badhe kula tampi mugi ndadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Amin. Coba kae tampan ana nih. Sasampunipun panjenengan pasar sedekah tumrap kula sesisihan kula, titiari kalenggan punika badhe ngajak kondur putri panjenengan. Wonten punapa Pak keenggal-enggal kemawon lho Pak. Enjing-enjing ajeng kula nikah. Oh dipun nikahaken ya awan. Yuk sesuk kowe iki ketoke jam 7 esuk ya. Apan kah. Wis duwe imam keluarga, ya toh. Kang ateges duwe makmum ana ing keluargane ning kasunyatan iki dina sliramu bebrayan sewang-sewang kudu eling. Yen to imam kae ora teges tansah tuturi marang apa dawuhe kang jejering. Makmum iku kudu ngelingake, ya. Swaya-waya imame lirwa saka benereng agama, makmum kudu mbalikake supaya mlaku wong loro tumuju keluarga ing samawa. Bapak dan Ibu, yang mriki badhe nitipake wujudun janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Bapak, tuwin Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sangipun bantal utawi kasur. Anggenipun biasanipun putri panjenengan sari. Nggih, nggih. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sakbaten gangsal dinten, janur punika panjenengan larung wonten lepen utawi kali, nggih. Sing wonten toyanipun mili. Nggih, nggih. Kanthi piwasan donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur, nanging aku ngguwak sengkalane anakku unting-unting. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihai kaping 3. Kapros saseknul dadosaken putri Sholihah keluarganipun samawa. Ing mriki sampun dados anak kula paling jejuluk Prawan Jlagur. Jangkepi syarat sarana Bapak tuwin Ibu kula aturi nimbali Kang Putri kanthi sebutan Prawan Jlagur. Bapak tulodo Pak nggih. Nggih anakku Sayyidatul Fatimah Prawan Jlagur. Nggih anakku Sayyidatul Fatimah Prawan Jlagur. Dalem, Pak. Nggih anakku Sayyidatul Fatimah Prawan Jlagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah sampun menawi dados wigati panjenengan netepi adat tanah Jawa Lukar Sukerto sampun kasembadan sumangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi lir sedya wigati kaijabah keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak tuwin Ibu, putri panjenengan kula pasrahaken dhumateng Bapak tuwin Ibu malih semoga. Nyuwun pangestunipun Bapak, Ibu damel jimat paripih ndayanana kasantosan. Bapak Ahmad Nuruddin saha Ibu Siti Rondiah sakeluarga sepuraning pahargyan kula tansah sugeng nderekaken kondur tumuju bidal rahayune nikor. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legi. Ini legi ya. Niki malah kula dipun betaken wujudipun embor. Salebetipun embor menika wonten uga ramenipun mbok menawi sedaya wonten merdinipun kaki. Wis dadi kasunyatan endahing awak dhewe urip bebrayang ing tanah Pluit Jawa kebak adat budaya mengkuwer dilan samudana. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali jawane. Embor awak dhewe wajib ngemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing getas rabi duka kauman. Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondiah wis nglukar Sukerto putrine. Yen beras kuning. Wiwit suwe wis ngeneng-ngenengake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang stan mujuti yen to Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rondiah ora lali marang kadang tuwa papat cacahe para nabi, para rasul, para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Pluit Jawa.
wabil khusus kaki danyangi danyang sohibul ayah ana ing tlatah Getas Rabi Duka Kauman minggaing ahli kubur jaler lan estri. Niki wonten wajibipun lho. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake, maringi jeneng ngitanake nikahake, uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Godhong alang-alang apa-apa godhong kluweh. Mengko werdi yen to bapa Ahmad Nuruddin ibu Siti Rodiyah sakeluarga. Wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih srubedane ring sambikala sak bakdane duwe gawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rezekine ka sasmitane godhong kluweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Upat luar wujude adicara pangruwatan unting-unting iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikat men Gusti Allah Taala, para nabi, para rasul, para wali wa tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus aki danyang sahibul oleh wonten ing tlatah Getas Rabi Duka Kauman. Ugi dipun hangestreni para pamirsa kakung semono putri. Tinampi ing dinten nggih menika Selasa paing malam Rebo Pon. Kanthi piwaosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka sana wa subhanahu wa ta'ala Allahu akbar. Sri Bathara Kala gelap sayuta. Ora teges aku lir wae apa kang dadi panjenengan. Ki bakal tak sembadani aku njaluk sabyan wis saguh. Saguh kaki lho. Dina lan wengi Sri Bathara Kala gelap satakon jaga keslametane daleme Bapak Ahmad Nuruddin Ibu Siti Rodiyah. Yen to nganti bebaya kang bakal nuju saka lor, Hak apa saka kidul lak balik ngalor. bebaya kuwi saka wetan. Hak balik ki ngetan. Kang ridu saka kidul, Hak balik ki ngidul. kang bakal tumawa saka kulon. Hak balik ki kulon. Jer papat kusar dhumateng Sri Bathara Kala gelap sayuta keslametane daleme Bapak Ahmad Nuruddin dina lan isor lan dhuwur tansah pinayuhan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma. Seta wujude siji cacahe mundur sapcak bakal tak pinangkani.